Saking Surakarta ingkang asma GKR Wandan Sari yo sakyane kopono wonten malih menika asisten saking mahasiswa saking TV Mas Japran kalih Mbak Hira saking UGM dalah
kanca-kanca ingkang tasik siswa SMP SD ugi wonten ing Universitas Sanggar Bandung Bondowoso bendaharanipun. Yen mengguru saiki sepune dhisik monggo karo nyemek-nyemek monggo mawon ingkang badhe dipun ungalaken mbok pilih saged mawi Subro Kastawa. Entah sampai pernah ni pernah.